New SBN Entertain. Pripun Mas? Mas Bejo, Pak Bejo. Nggih. Sing ngomong Pak Bejo niku sinten? Pak MC. Pak sini pun kenal. Duka. Pak Rebo. Nggih, Pak Rebo. Bener. Pak Rebo. Pak Rebo. Pak Rebo. Menika piyayine Pak Oh. Rebo, nggih. Lah kula kinten lek jenengan kaprikan asma sinten? Kula Nggih. Nggih Bejo. Cenes. Cenes. Kleru. Lah sinten? Nggih tepangan riyin. Tepangan, Pak. Paringan asma sinten? Panjenengan sinten? Loh, takoke kok genten Lah takok. nggih, kula niki tekok sampean sinten? Nggih, kula Bejo, jenengan nggih, sinten? Sami. Lah tekoke kok penak men. Kula Bejo. Jane anu Mas, Sami. iki penyanyi kabeh jane. Ah, Sing etan dhewe sing bar nanggap sampean iku ya penyanyi. penyanyi. Heeh. Ora, wong ya sok nyanyi tenan. Jenengan pun ditangkap to? Nggih. Niku nggih sok nanggap. Sian. Lah nggih, ora kleru to? Mboten. Lah nggih. Percaya nek kula tiyang domas kok. Ya saiki ora usah akeh ngomonge. Heeh. Anu ya Mas, slendro ya Mas coba. Tintingane pripun? Slendro mawon. Slendro. Ni na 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 na. Nok noy nok noy. Nok noy nok noy. Piye Mas? Engko anu ya karo Mbak iki ya. Heeh. Sakniki Sing mawon gampang-gampang. jenengan ngersakaken sing pundi? Sing ndi ya? Aku jane senengku sing etan dhewe ya Mas. Etan dhewe. Mangga Mbak Indembi. Nek sing kulon dhewe ora patek anu ketake kurang. Oh, kurang. Ketok macake macak woyo ketoke. Nek dienggo slendro-slendronan. Janjane nggih sami mawon apa nika, Pak? Napane? Mboten iso. Sami mawon. Ora. Kok iso padha? Rasane padha, Pak. Ora iso. Apa kuwi? Rasa iki beda-beda, Mas. Rasane swara. Ana sing asem, ana sing legi, lan ana sing asin. Heeh. Coba rasakno. Berarti siji-siji. niki telu niki kompak. Oh ya mesti beda rasane. Asin, pedes ya, Mas. Ora, nek kae asin. Iki bundel, iki dawa, iki rada asem. Iki masem iki pisan. Iki ya. Rada setengah-setengah ireng-ireng ngene masem. Sing dadakne masem ki sapa, Mas? Ya sampean kuwi to. Aku ngurun sithik tok. Monggo, Pak. Nggih, pripun Bapak? Kula pasrahke Ayo. niki. Nggih. Aku tak bawa dadang nggih, gula. Monggo. Kok ditibakne. Lagune sing enteng-enteng wae, nyidam sari ya sing Nggih. gampang. Sih. Jeneng kula Gedep. Dikantongi mesti. Kene Mas, kene Mas, kene Mas. Iki Piye, lho piye, watang piye? wis ombo iki kene. niki Pak jenenge. Iya, heeh. Nggih, monggo Kang Mas. Dedep bidem perebah waning ratri sasar terah wus manjer anu tuwek iki ngene iki, Mbak. Mas, jumenengo. Ayo ajar ki lho acara bawa. Jane iki kok ya. Dadi ambekane mengkis-mengkis. Nah, Lah niki rombongan Sukonedo kok. nedo-nedo wae ya, Mas. Iya. Monggo dilanjut, Bapak. Tanku jiwa. Lah kae ana dulurku barang kae. Mas apa kae? Mas Marno. Rene Mas. Gojos. Oh ya. Anjir tidak mriki, Mas. Memanise
Iki, Nduk. Iki mantene apa, Nduk? Mantene sing demben iki, Mbak. Oh, sing manten Dek Ben, Mas. Manten Dek Ben sing ndi, Mas? Sing cah kembar kae. Ayo, oper, Mbak. Sing nganggo antena kuwi, Mas. Sing nganggo parabola kuwi. Cah kembar sing cah kembar ki aku. Oh, enje. Kembar karo sapa? Cah kembar nek cah loro kuwi. Nek aku cah kembar, cangkeme jembar. Betul. Iya, jan yang rumangsani. Iya, oper, Mbak. Enje. Monggo Bapak, endi to Mas iki? Ini kan ayo gantenan ya. Ah, monggo. Enje diborong mawon. Manggap Sri nak teng dalu siniwaka sang yopra tasih aglar ning Cakrawala winulat langut prantine peksa kebegan saking keng Taranggana kang sumiwi warata tanpa selo Nyidam Sari bawane celuk napa mriku Mas? Slendro Mas, slendro Mas. Slendro. Mas, mungkin bawane men slendro kok. Heeh, ora sida, Mas. Nah, Iku pelok. belok. Anjir. Nggih. Diawiti saking umpama sliramu sekar melati aku kumbang Nyidam Sari upama sliramu mardi wong manis aku kang bakal ngliwati sineksen lintange luku semono janji prasetyo ing ati tansah kumantil ing netra rinasa karasa rasaning driya midrosa jagat raya kalih ana ukiran samudra ora ilang dadi ati selawase Jan. Ora penak ya. Nyuwun pangapunten Bapak menika garapane biasane pelok. Nggih, pelok. lah iki kan anu orjene men 3 Nggih. wis anek bahase nganggo Nggih, melodi saderenge penyuwun pangapunten. Niki sing ngecebleki biasane ya pelok, Mas. Dadi kula ya bingung. Niki diwalik mawon nggih, Bapak. Heeh, ayo diwalik mae, Mas. Heeh. nggih diwalik pelok nek mboten slendrone Nalikane reng dalu hatiku.
bakal lali lakaili tangi laku nggih mboten apa-apa Mbak nggih. Umpama sni ramu sekar melati umbang kapsari umpama sni ramu mati wong maneh aku kang bakal senlit tangi luku semono janji prasetyo ing ati lole lole lolo mansaku mandel ek netra rasa aning driya inang karo ngilun ya kang yang derosak jagat raya ukir lan samudra ati selawase jatine kopi Pangapunten Pak Bejo. Boten apa-apa. Karana menika garapanipun menika nek ngowah-ngowah kalian padatan niku bocah-bocah sok grogi. Nggih, mboten Terus apa-apa. menika iramanipun mboten tutuk ning pencet. Sing penting Nggih. kene nyuwara wis boleh ngiringi ngono. Pun pokokipun bakenipun saged dipun mirengaken. Sae kok Pak Bejo. Napa nggih? Nggih saestu. Kanggene kula kalih sampean. Sae saestu. Nggih. Monggo dipun lanjut Pak Bejo. Nalikane ro ing dalu ati ayo lam-lamen ayo le nganti mati ora bakal lali lintange laku nggih matur nuwun Kitokipun anu Pak Bejo. dalem Kirang marem mbok sepisan melih. mbok tandur maneh apa? Kata kok pundi? Pak Rebo apa pundi? Pak Rebo mbok bilih badhe Pak berkahi Rebo monggo. wangsul nggih. Mboten sepisan melih menika Pak Bejo. Boten Monggo. apa-apa nggih. Oh nggih. Genti sing barang Mas. Oh nggih. Nggih, barang mawon. Ning watonipun barangipun piyambak lho Barange Bapak. aja barange dhewe-dhewe. Nggih, barange dhewe-dhewe. Mengki nek njuk barange liyan malah cilaka mboten pareng nggih, Pak. Heeh. Saniki kalih mbake sing Pripun nyuwun sing kulon pundi? dhewe. Nggih. Oh, sing kulon dhewe. Nggih. Nggih. Mbak sinten, Mbak? Mbak Nur. Mbak Nur, monggo, Mbak. Oh, jenengan ki piye yuswane yus sawetara ning pilihane ya sing sik Boten, kenyir. Pak. Kula wau kan pun ngomong, jane Sik selirane 18-an. kula niku nek niku mboten cocok. Nah, Oh, cocoke nggih. kula nggih sing etan dhewe. Ning mboten Nggih. jenengan Lah niki
terus maju. Nggih. Nah, maju. Mboten Terus kok tekan Bapak. telu. Dalem. Jenengan nek didelengno kados 18-an kok yuswane. Oh, mboten iki jane pun 3 dasa. Oh, ngoten to? Kirang setunggal. Nggih. Mulane suarane wong umur 30 tahun iki ngene iki, Mas. Monggah-monggah. Saya kok saestu. Nggih. Dek Nur, katuran jeneng monggo. Tak aturi ngladosi berantane Bapak Bejo. Kaya apa to tenane? Heeh. Ngono ladenono nok. Heeh. Pak Bejo. Monggo. Menika kagungan kula suwawi kula ngerahapi panjenengan rahapi monggo. Suwantenipun tak aturi ngerahapi monggo. Tuk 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 tuk. Belok 6. Ya, saiki nang barang ya. Anune lagune apa, Dek? Dek Nur, Mbak Nur. Dek engko. Lah napa kalulut napa dadi ati napa kelinci ucul? Apa dadi ati linci ucul? Nggih, menika ingkang pas nggih menika Bapak. Di antara tiga. Hati-hati juga enggak apa-apa, Nduk. Nggih, Ya. hati-hati. Standar. Hati-hati, ya. Cah. Sak standar. bawane aku njajal aku yo tak bawa. Aku mau yo urung anu, Pripun? urung mantep jane. Oke. Akeh nek pisan. Urung sida jane. Lagi ndompil-ndompil ya berarti. Oh, urung sida. Urung sida. Suarane yo mantep tenan. Piye ngono lho ya. Bu ditinting cah. Heeh, bawane dadi ati biasa kados biasane nika monggo. Madya ratri wis kawuri bener ora Kang? Ndungkap wanci gagat enjang. Pripun Mas? Jempol. Gerak kapan gon ingsun ya piye Nduk Pripun? ayo dilanjutne Belajare pundi? ora belajar iki ya ngerti-ngerti ya Langsung aku yo- ngoten. ora langsung ya dadi di Piye, Mas? kon wong karo Gawan bayi. Digosok. Yo alhamdulillah gawan bayi metu ngono kuwi. Nek mboten kiat mengke diselehke mawon. Duh, dibrokke mengke benjut. aduh Nimas tan katingal sinau ing bener apa ora tinggi pagulingan Insyaallah menika pas Bapak. Nggih, saestu. jane kurang siji Ji. iya Mas Monggo. terus Pripun? susah Susah. dadi Joko Lolo mbuh gonge bener apa ora aku ya Pun pas niku Bapak. Nggih, persis. ayo dadi ati sampean mawon Dik Ising kaya ngopo wong nyatane kelakon santri
Wis jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe supratene ora dadak digawe alas tebuat ini dasar rika mati momong putra alas tebuat ini bondo